Halo, jenengku Dika. Ning kene aku pengen cerita tentang kehidupanku. Yen kowe kabeh pengen ngerti, rungokke. Mbakku jenenge Sekar, umure 24 tahun. Mung bedheke aku urip nama iki. Wong tuwaku wis supaya ora ana. Balik sekolah mesti ono kanca-kancaku sing dolan omah kene. Kalah daripada kue elek ireng rip sisan. Wes mandek han, kowe ki rasa ngece fisike wong. Heeh bener. Dewe ki padha Indonesiane. Ora usah nggawa suku, ras, pamane agama. Umpan membelantar, tendangan efek jerat. Dari antar kota antar kota. Aku saralia bari sik yo kowe imakku. Iki sing pengen tak ceritake. Ramene kanca-kancaku iki sing gawe omah iki urip. Wis saben dina kanca-kancaku dolan omah iki. Gawe omah iki ora sepi. Kaya mbiyen pasti tinggal wong tuwaku. Jodoh kali. Tuku gorengan ning angkringane Pak Gus. Cakep. Gorengane nganggo kunir. Cakep. Najan aku rak pati obe Gus, aku rak bakal jodoh karo Mak Lampir. Cakep. Adem ngomene kunir asem. Asem kowe bae. Pantun opo kuwi? Sore, ini utangnya rak sakit. Iki mbakku, wis suwe ngidap penyakit. Aku rak pengen tak cerita ke apa penyakite. Neng, wis genep setahun iki di loro. Sana mbak, nanggung. Oh, Septi gorengan, gue gorengan gelem. Sep. Gorengane sira. Jare Mas Sekar, urip kudu digawe seneng. Ora usah mikirke apa sing iso gawe awake dhewe sedih. Apa maneh mau penyakit. Penyakit nek dimanja bakal saya manja. Kuwi pedomane Mbak Sekar. Saiki sekarang pitong dino. Pitong dino Mbak Sekar ora ana. Pitong dino juga aku ngelarang kanca-kancaku dolan nang omah. Aku iso pengen dhewe. Thank you.
Sekar salah. Ora gampang gawe urip seneng ning keadaan sing lagi sedih. Mungkin ora iso. Mbak Sekar 40 dino, aku buka toko bekas peninggalane bapak. Aku ning kene wis ora duwe sapa-sapa. Kabeh iki kanggo ongkosku pindah kota nyusul sedulurku. Toko iki tak jenengi toko kenangan. Iya, bener. Aku luwih milih nggo ngedol barang-barang kenanganku. Jare wong, urip iku pilihan. Dan iki sing tak pilih nang uripku. Fon, menurutmu kenangan kuwi apa? Menurutku, kenangan iku pas awake dhewe ninggalke apa sing pernah dhewe lalui. Kok do ngomongke kenangan? Menurutmu kenangan kuwi apa? Menurutku pacaran nek wis ra cocok terus bubar. Akhirnya bakal dadi kenangan. Nek menurutku kenangan iki soal ninggalke lan ditinggalke. Nanging ora iso dilalekke. Apa meneh didol. Ini apa? Apa orang aku meneng dong, lalu aku kerungu kok? Aku gak ngerti. Nanti apa kerungu wingi? Kapan kui? Ya wingi, dia berpecah-pecah kok. Terus kartu lah. Masa bener tapi ini ada masalah apa, Bede? Aku gak ngerti, dia ngomong apa? Mas, regane piro? 300, Mbak. Kuwi sih. Kamerane arek didol. Loh, no, Bu. Barang-barang iki akeh kenangane. Orang mau kenangan tentang kowe. Aku Mbak Sekar lan kanca-kanca liyane yunde kenangan barang-barang iki. Bingung aku, Sep. Tak pikir-pikir, aku saiki ngerti bahwa kenangan kuwi ra iso ditinggalke. Pemane didol. Bagiku, barang-barang iku tempat belajar. Belajar ngikhlaske keadaan sing wis dadi kenangan. Iki ceritaku. Matur nuwun sing wis gelem rungokke.